Dur sasana dasar para nyata. Mrene arep ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti arep ngerusak Karang Kadempel dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modal. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok niki wong digdaya selamat dadi Bagong. Aku maling lho tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Ini ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Nya. Lho. Ngopo kok nya? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah sirahmu. Nya. Nya pecah, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecah, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah sirahmu yo guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki, Nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku, sumpah, Nyo. Weh, tenanan apa piye? Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe, Nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ya ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudar sik. Ya wis. Wela, ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Ya. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyagene. Nyag wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku.